Kowe nak sugih di kanca akeh bareng melarat kancamu dora dolan. Umume wong enggak nganggep iku musibah. Zaman aku jabat sugih dorene ben aku melarat juga tahu. Rene, itu jari ulama iku harusnya itu satu kenikmatan. Allah bikin tradisi ketika kita jatuh teman-teman lama gak nili itu harusnya satu kenik. Lah kok ora piye misale dhisik kanca geng Alphard atau geng Suzuki utawa geng Innova. Terus kowe melarat dadi buruhe wong gawe boto. Kancam tetep dolan nek dadi tontonan. Aduh Allah gawe adat kancamu dhisik ra dolan kabeh sehingga kemelaratanem gak ono sing